Lho, Nang biar siji ngorek gak teko-teko iki. Ini kata isu. sabar ta lah, Yo sabar. Sabar, alah. sabar. Cek Aduh, suwe ini sih. aduh. Kopi sampe adem lho. Terus kesusu ae kon. Kandhane kok. Aduh. Tekan ndi sih kamu cari wis tekan Wis tekan Surabaya. Surabaya. Terbendi. Kono lho Surabaya, bundaran Waru ngono lho wisan. Waru ki yo gak Surabaya. Lho, Waru ki yo Darjo. Surabaya Waru iku ket kapan Waru Sidoarjo mesti gak percaya. Lah ngawur ngene iki lho. Ngene iki lho nek sekolah pengen sering bolosan iku. Mesti ngeyel. Si Waru ki yo Sidoarjo. Kayak- Kecamatan Waru. Kopiku gak enak sih. Loh. Iki ae. Oh, niki lho delok ndak. Siapa? Waru iku Surabaya. Tekan ndi Waru Surabaya iki lak ngawur ae mesti. Perlu bukti ta? Geografi mulai piro? Ya 10 Kok lah. alah, kok iso Kan tak buka ngeyel sampai apa? ke Surabaya lho ya. Iya, gak peta Surabaya. Kok mesti ngeyel buka Ngawur. Google Map. Aduh. Fakta iki yo. Takut takon saiki. Ya. Nguras iku terminal sapa? Surabaya. Lah iya. Heeh. Iya. Surabaya tapi di Gak Sidoarjo. iso. Tak takoni sik jawaban iku Mas. Bu ngurase terminale Surabaya. ya wis aja ngeyel. Surabaya tapi di Sidoarjo. Kok mesti ngeyel? Iku terminal Surabaya. Tahun numpak. Bukti mana? Tak dudu. Aku takon, Bandara Iya. Juanda iku bandara udarae Di Surabaya. lah ya wis Bandar aja Udara ngeyel, Surabaya. gak ono. Si. Gak ono berita Loh. bandar udara Juanda Sidoarjo gak ono. Ya, ngene lho kan Kok ini numpak mesti? pesawat itu ya. Ya, selamat datang di kota Surabaya. Lah iya, iku kudune nang ndi? Heeh. Kudune nang ndi? Bandar Udara Juanda di Ya, Sidoarjo. Gak ono. Kono numpak pesawat berarti gak bayar berarti. Duh. Ya. Wis lah, iku terserah. mono Waru iku Surabaya. Kok yo ngeyel. Wis lah. Tekan di ilmu ngono iki. Dua tempat penting itu Hmm. sudah membuktikan. Bungurase Sidoarjo. kok iso? Surabaya. Surabaya enggak? Juanda. Juanda Bandar Udara Surabaya. Surabaya. Sip. Waru Surabaya. Berarti Wis bener lah nih ngene iki. Heeh. Kapan di aku ya ketemu nang Jakarta, ketemu arek. Heeh. Omahnya sih lek Kediri. Heeh. Tapi kan ditakoki, "Loh, rumahnya mana?" Surabaya jawab. Berarti Kediri itu ya Surabaya. Yo gak salah. Padha karo ngene lho. Iya, Nang iya. ndi nang Jakarta. Padahal nang ndi coba? Nang Depok. Depok wis duduk Jakarta. Ngono ya. Ya ngono iku. Geografi itu bergerak-gerak, Pak. Ilmumu kudu di-upgrade ya. Ngono Wis, ya. fik ya. Waru iku Surabaya. lah wis aja ngeyel. Ya Berarti wis. ngono ya. Heeh. Iya. Aku